pamana kerunting wendau nggih apa napa dene siwa lendu sengur berkasengko penyerambut sah tumut-tumut laturi nenggo wontenipun jangkar bumi samangken malah nyuwun paestu kula badhe manunggal dumateng para Kurawa badhe matosi Rama Arturo badhe kula suni kados adilipun tiyang wah remekaken namung ndherekaken witutu nyuwun ngapunten namung ndherekaken wilujeng didadalem anggir naga bagindo siwul diskuriyo Dimas Irawan wonten paring dawuh Kang Mas pun Kakang Dereno kundur kasatriyan pamit marang mbayumu langsung bakal nungka paman napa yang dul kalau yang sung kula dherekaken Kang Mas Sunturjo oh purna sabdanipun Raden Antarja ya sang Raden Naga Bagindo harsa kundur wonten kasatriyan binarebet para abdi ingkang sawau ndherekaken lan gandeng kanca marang ingkang rayi Raden Irawan sinawang kados panganten kang manggih kawuriyan
Aduh, terakapan aku. Oh. Njuk ben ayem ya toh. Jajal wis digawe kaya tanggane dhewe. Apa mak ketoprak? Oh ya. Anjasmara harimami. Apa? Lagi iki emak. Kepiye to? Biasane raya ngene iki. Dung ngono kok. Brang. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Oh, beda-beda lenjau. Guys, sing pojok karep ngarep liar dar wae bari lanang. Wah. Nak, apa mak? Sora kaya bengi iki, Nok. Sora nyono-nyono. Jian blas. Malah nubruk. Iso mlebu sowan nang grup. Napa Pak? Ngumbara. Jenenge aku anti rapal. Ya sepisan ngaturke panuwun dumateng Bapak Ji Anton Sudarto. Sapa ya sing kagungan dalem? Ya Bapak Indro Satmoko. Sing duweni wilayah Bapak RW loro Ndian Wates. Uga yes para kanca-kanca sing disuguhi karo Pak D Ki Jalatunda sing sepuh dhewe lan ugi kadangku tuwa sing saka ing Selokisma Prabu
Sasra Lelana. Sapa kuwi ya? Ya Sasra ya Sarilana, ya Saribut Lana. Kok saka Sila Kisma, akeh saka tlatah Gunung Kidul. Sila Watu Kisma dalem iku akeh watu Nardana Kulak. Oh. Diantem kowe. Ya ora sedulur kowe, Kak. Wong mbahku ya padha-padha ning Gunung Kidul. Wah, wis pokoke seneng kang tanpa upama no. Ayo. Wis muga-muga sing ya ngene iki kaya ngendikane kadangku sepuh sapa Ki Sumono. Ya sing mbiayani kabeh bengi iki. Oh. Biayane ya sing gagah, sing sarwa kandel. Ya kandel slirane, kandel apa-apane lah. Wah aku ya Suwandono, dadi juragan. Ya nek meng kaya aku ki apa to upama pameni dalange PNS. Singkatan PNS ki piyae ning sekeng. Ayo meng semono kuwi. Ini nek Pak Mono, wah temuin jangan diragukan lagi. Mulut Jawa, ngeten Pak Ustadz siap, ngeten Pak Ustadz siap. Pakai biaya, mangke kula. Alhamdulillah. Mangke kula hitungke. Oh. Nah, mangke pun gampil kula hitungke telase pinten. Ah wis pokoke di sini seneng. Seneng terus seneng. Lah, saiki ngono. Iki gandeng kanca-kanca ya akeh, gumyak-gumyak. Garapane ya cetha. Jajal wis lagu lawas iki. Apa ya sing biasane wae jajal balungane Mas Lumun karo Mas Marno iki kepiye? Karo kancaku lawas tahun 80-an sapa? Minarta. Kanca biyen sok turu wae nang dalan. Mas Minarta. Wah wis ning nganti padha pangling padha dene tuane. Oh, iki Minarta biyen kae aku. Apa? Ya perjuangan jajal dijenglengke caping gunung kepiye mengko terus lirike Mbak Larsi siji, aku siji sing mengku pitutur. Oh ya, monggo dados dibawani Ibu. Kalau tak ngasuh. Saben bengi nyawang konang Cek bung. yen memajang among karo janur kuning kembang wae weton Umat.
udan panas aling-aling aling cedhek gunung Gimana kok ya? Ya ora wong sluman-sluman selamat kok pecah. Aduh. Ya kayak iki kok ono wis. Supaya mantep banget wis pokoke. Supaya miturut Mas Bono supaya rasah pindah-pindah. Wis komplit sak wiraswarane wah wis. Semoga-moga esuk ayo sebagai esuk iso ngunduh nang pleret ya yes. Wis. Wis ora jarakol supaya tak undang nang pleret pokoke. Saking genah nih ya mbuh kapan. Wis tenan wis aku umur panjang wis tak undang tenan wis. Sak kanca komplit kabeh. Tutuke ya Bu yo. Lawengi. Bola sesek selembar, aku sing dangdute selembar. Ayo padha salat kanggo sanggo nek pitulas rakaat dina
aja ninggal Kanggo enak. Hah? Dong kanggo sang So lo nah asoy kaping pindho salat wajib dilakoni nyembah Allah Rabbi petalu kono rezekimu bentino pondo dunya kanggo langkung sik aku mau garapane ra iso njelekase luput mlebune ra ngerti. Yes. Aku sing penting aku kurang serawung ya ambiyen ra dicoba sithik. Ya yes ben. Ya, oke. Kaping papat pos. Kowe becik lan utama. Kaping lima. Ibadah haji lamun puasa wis meneh mak wah nek limarem ki wis wae ah wis pakai percaya aku kan percaya sebagai wis tenan aku sebagai wis kapan-kapan pindah berat mbuh tahun kapan iya kuwi nek bak Semar ya saiki kan ya wis wengi wektune lakone dawa kok ndak ra jedul siji ae esuk kuku sing tupa kumelon ngendingken tiasa ngapeke kawengku sagung jajan nanging sanget tangi kipi sang resikane putra kang anjak saking wiyadi Lekra semono sampun wangsul wonten papanira peremban kang sawedes paring sugata mangraden nuntur ingkang kondur wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Datan katur ingkang wonten kasatriyan kacapa ingkang Pagelan Jawi. Pates kuning awet dumateng para suta Kurawa. Ora mantra-mantra iku kadanginata gong pinatara sowan marang Bisma. Pating gledah yayah barungan tinanggap.
Iya, Man. Sengkune pinangka tedhak jroning perang Barata yudha mula trisang sena kang gumulung wanda sinempal-sempal sinempal-sempal nanteng Kurusetra Amun ingkang putra pun tur kempa nyadong man tos pundi anggenipun prapta wonten ing jangkar bumi kula sakjana ten Jawi niki rada kademen man margane angkatane perhatian ngarep niki man wong ingkang putra Durjaya nyadong keng putra Tasata nyadong man padha saresake ki mau rembuge wis dadi kaya wingune bakal manunggalake antarane Antarsa karo Kurawa syukur tambah jiwa man ayo ningro tambah biaya mboten niku man ora wong Antarsa tekane dene biaya dhewe ora ngaten wah syukur niki kula makili kadang sepuh man sapa Kakang Dursasana ki Kakang Bulisrawa margi rikala semanten midherek aturipun ngendikanipun Koko Prabu Basukarna separo wonten Jangkar Bumi separo wonten ing Ngastina Tunggunegara ya. Mula niki ora komplit man. Ora apa-apa. Wis kuat. Percaya ngrene Pak Mono, Slomon, marwis kuat pokoke. Lajeng sanipun lah iki ngono. Gandeng rembuge nangkono Antasena sing bodhokane Antasena. Kersanipun aja dicekel. Nangkono melayu saka ing kasatriyan. Sing dikuwatirke yen to nangkono kutus melayu nang Ngamarta unjuk atur marang para pepunden Ngamarta.
Bekana mriko man. Mau rono. Ya saiki berjet dibudalake wae. Wis watama terus ngendi njaluk tulung kae karo Bu Marsilah kae. Dibudalke dateng sendika. Mundi dawuh ampun man, budal kanthi lumaris dados yo man.
Aduh. Satu kumrung ngembang Padhe sik wonten sini wae. Apa Pak De Durjaya nututi karo wah kersane Paman Sengkuni atas dawuh utawa ature Raden Torjo supaya Antasena manunggal. Lah moko sik Pak De. Manunggalan raine kak garek karepku. Manunggal yen tene upama manunggal ya ora nemu kalih iku Antarja kakangku. Iya toh. Upama ora ya ora apa wong aku ora cocok karo panune Kakang Antarja. Kang bakal wani karo wong tuwa. Wah, rasah kan wis Antasena mung gari manut karo manut. Manunggal Prakantara. Lha yen ora gelem tak ruda bare pesuh. Yen jajal kronso kena wah. Ora luput endamu tebak danmu lontar terus. Ayo nih Pak De.
wah nembe nyobi man. Nyobi joget. Wah sing rada mengkis-mengkis man. Lah apa? Ngeteti drum. Mriko antosa kula tubruk kliwat burut. Wantem dul. Kaya mengkap-mengkap dodo kula man. Ora kowe iki ya detek-piateke gagah kowe karo Antasena. Tuane tua kowe nganti kula dereng kawon man. Oh ya ngono. Kula badhe maju melih. Oh. Wani pindho, wantun man guys. Nek jene wani pindho 76. Labrak wantun. Nanging meneh tur wah nek niki kula wis tobat man. Dene kula pun tidak apa-apa man. Pun lisanesipun man pun. Kula timah ngasuh man. Antasena lipete raja mak lunyu tur sakniku gedhi banget man, longgor sakniku. Lah kalem. Tur gempa. Won man. Antasena, mangke kula rangkete man.
arep padha karo Kang Dur ora. Aku perang ngawruh lipetmu. Ya wis kowe leh nenom rame itu. Wis iso ngambil iso mabur. Karmu Pakde, saiki ngetu ato sing balung luting kulip. Weh. Carane rasah digameli. Bendo ngaso. Wis kejam 9 mau kok. Saiki ngantem kowe sik apa aku sik. Nek jeneng ngendi sing pecah sae ya kuwi sing ampuh. Le ngantem. Oh ya. Manut aku ya. Saiki aku sik apa kowe sik? Wah, sing ngantem aku sik. Oh iya, nek kowe pecah ra ya aku wis menang. Oh iya wis manut ta. Manut. Wis. Ya. Ya. Wis. Siap. Ya wis siap aku. Mati. Kene bukan wis ngono. Ya wis manut wis. Ah, 1, 2. Ora apa-apa. Wela. Pindho, ya wis pindho wis manut. Muri, ya wis muri ya wis. 1, 2. Kok masing kemeng tanganku. Kene aku padhe waduh, tak toto sik. Ndonga, aduh, ndonga apa kok ora tau ndonga. Awas. Sik. Tak linggo sik. Kowe loro apa telu? 1. Ketok loro. Piye ya? Kaya wing kadek rezeki. Wek kae iki. Umet. Aduh, pisane. Ya wis. Aduh. Sik. Kok tiba ora ming rada men ngentul ya wis. Wis mari. Wis ganti kowe ya wis manut. Ciloro. Waduh. Ampuh tenan. Muri. Wis. Ciro. Ora apa-apa. Waduh, wis mikir sik ya. Awal ngarep ya. Sing disoko sik. Duh, mburi ya. Waduh, aja seru-seru ora. Wis, awas. 1, 2. Wong ora. Kok ora ono benene iki. Oh, lah. Tur. Oh, wis. Aduh, wis ramani omong. Lah. Sing adijok iki raon. Terus bakal nang kene iki aku ki dijadwal lek. Maju ora majeng man. Wis ditentokke tanggale 24 mangkat ngoten ya ora maju. Ya sapa wujude kudu maju. Oh, nah wis. Labrak jel. Biar maju. Ora. Maju ning ra perang. Oh. Lah ra perang apa? Ya mung ketok gayeng to. Rene sampak byung ora gayeng.
Ya nek arep maju arep ngopo? Ngene. Tak omongi to Sena. Mundi dawuh saka Mbah Momon. Sok sura kowe kon ngontosna nang kono. Nek ya kuwi wis ngendika aku, sok kiyaine kon ngontos nang kono ning bebas biaya. Oh, sok sura ning saiki kon mamitke. Saiki agek nang Jakarta ngono. Ya kuwi wis tak tekake sok sura ngontos nang Kopat bebas biaya bab obor ampe tanggung jawab Pak Mono. Karo sing pojok kae, kae kudu kae. Sing wae kae ya wis ngono wae tak bali.